Kalau jenengan sak seneng apa mboten kali iki? Seneng silakan. Mau gadah bojo kaya iki purun? Purun. Mau piye lho mong ndi? Ya kok iki gelem nak basa kok pengen. Saya tak takon nek sampean ndek bojo iki gelem apa ora? Gak gelem yo. Tapi nek duwe bojo aku gelem ora? Nek duwe bojo aku gelem. Muni gak lanang nak. Ora. Nek tak rumo nek pengen. Sampeyan milih ndi? Mbak Cungpen apa Mbak Manuhara? Kowe. Kok ngene iki senengane banci kandhane. Nek dikei sing ori mon jelo sing pangu. Soale iso ngilangi sawah ya, Pak. Iso musuhe pari. Iso ngereng. Ya ora ning ngono nek duwe bojo akan penak ora metengan. Ora kaya sampeyan kuwi lagi disenggol meteng. Ora sego bidan ya, Mas ya. 30 dina nganggo terus. Enggak bisa daun lo. Thank you.
Banyak permintaan lakon yang lumantar bahasa. Pak Selamat Grego yang mau tanya Jakarta juga tinggal kata senang juga mereka saking Pak Joko Kedung Malang ini pun kareng ngates juga saking Pak Joko bilang kenceng salam budaya dan seger balas Mas Kangkong Mas Ngadir Mondo Ungu selalu monitor dan ngebiar terus bersama Dwi Jolaras Indonesia Channel ya. Ya, sama mana? Gandeng nih kita orang nak permintaan. Ya, jumbo ke kelaman suasono. Ya, jumbo gending, luwe becek paten ono. Waduh, karya bakso kon karpe. Oh, ini Mbak Reva wis kubur. Wah, jangan tak turi sing tak kepanggungan. Wah, ya, iso ora apa-apa. Sing penting warga masyarakat tahu dan insya Allah akan mendukung Mbak Reva Septiana nggone bakal nyalonake minangka dados wakil rakyat DPRD Kabupaten ing Kediri. Ya, ya. Ya. Iku kuwi saking Gumolo Pak Dekangkong nggih. Nyuwun melagon siap bangun coba sing diaturi jumeneng no? Ya coba sing diaturi jumeneng anu si Mbak anu Mbak Putri Kalingga ya kan Putri Kurniawati ya ya kakak beradik sing padha-padha mantune Ki Haji Sukon Suwondo wah ya ya. Oh, maaf di Bulurah Purworejo. Oh, Bulurah Purworejo. Maaf. Bojone kakangku ya kuwi Mas Kalinggo Purnomo, sarjana ekonomi kuwi dadi kepala desa. Ya. Terus iki melu awake dhewe. Maaf. Ayo sempat musik Mas Loro. Galeri Mas. Ya, kaya Mbak yo berpacu dalam kehidupan. Ayo Bapak, dibayar Bapak. Person lagi bojone dalange lah kae bulurah nggih lha kok bojone sapa jare Pak Wo Pak Wo mboten ngakui kok wah dengan masyarakat kata mboten ngakui kok ya niki anu kan apa jenenge ibu kepala desa Purworejo ibu kepala desa Purworejo Pak Nono bulurah kok nyindirnya apa jare utuh sama jawab lo ya wis. Lah nggih. Lek lurah kan ning omah, lek ngene ya padha ae. Nek di rumah itu miliknya Pak Lurah. Nek di atas panggung itu milik bersama-sama. Dadi monggo, sing bari kerasake monggo. Maksudnya ngrasakne suarane. Suarane ngono lho. Pikiran itu harus positif atau negatif? Kayak enggak cumpek mawon. Lah ngopo? Pikirane niku lho. Ya. Arep ngatur ke lagu apa manut. Nah, mamulute ana ning gagah terus nak ana wah akeh banget iki sing monggo sing diaturi ning tim butuhi karo sing berbau campur sari. Monggo iki ana ya campur sari ini. Yo. Sing penting mboten campur telek. Ngopo? Nggih. Nggih, ning gagah terus nang. Yo. Diaturke lawan Pak Slamet Klego sing pinginane nang gagah awake dhewe sing nang Jakarta. Dewi Sekarwangi Jaya ya, tinggal kantor senang ya, ya coba tinggal jarakan ya mas eh? Tinggal jarakan ya okay. Oh anu, apa jaringan gue tipung, jambut ya, ya, coba kayak apa, ya gamelane ngututin musik, ya coba diatur ke, tinggal kantor senang, Pak Selamat ingin motor Jakarta, supaya pindah ke tangan, yuk Gunung Padang
tiktok jalan kamu asli sama bergoyang. Pak Ibu, Pak Siva, Pak si pinangane mamu dute. Ya, Mbak Mano jare perang karo sinden ngapas. Oh nggih. Kula dangu mboten niki, mboten berjumpa dengan ya. Eh, Bang, kata Bang. Sopan sih, Mas Suruk yuk sambil ayu waria ni. Yo, sendiri. Yes, ono sudah habis. Sudah habis sih ten. Lagi? Wah iso padha edok e kok. Sudah habis napa? Selamat malam, Mas. Mang biasa. Dan harus sore celo Mas. Tante. Kok iso kaya ponakanku to? Sopo? Kok iso? Ponakanku nggih ngoten e, kadung dandan swanggulan e. Lah kok mlu wayu ngutili kula to? Piye? Om beamu keri om. Iki sangat Cilacap jenenge Chandra Ayu Wariani. Nek ora waria kaya kowe. Wadon asli. Aku yo wadon asli yo. Di deleng. Lah aku yo di deleng. Cek nek wedok karo lanang dibedakne kowe muni ndok ora?
Ndak. Oke, ndak. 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 Sire wadon. Nek murep. Wala, kene menungsa, Pak. Kire. Ayo kaya ngene kok menungsa, Pak. Apa ora iki lho. Tapi ayu banget ya. Kok beda asli ya, Dok, meletek-letek. Kamu udah mendur kaya ayu ya. Tapi mengisor yang Assalamualaikum. Assalamualaikum kita. Lah iya Rika ngger kang mutel maring dhuwur ta iya yune ngumpuli sinden-sinden kene. Tapi kan ngger mutel maring isor kan kalah kamu. Ya. Potong inyong kenceng. Dong ora. Ora. Ngomong apa ora dong aku piye ta? Wis coba biasa wae. Ayo yu lungguh. Lungguh iki ya. Pekok. Cantik. Bamanu ora lungguh. Cantik. Ngapusi aku. Pekok ya ben. Kok bener-bener ya beda antri ning ngguri. Tapi ayo kok ya apa rene sing antri nek ku antri. Bentangan ya, Mas. Pancen bahasane ngono kuwi kok jadi perkosa. Ya iya kok bahasane nyong kan kayak ketrika teyeng ora. Pesi kok piye teyeng? Loh. Lah iya maksudnya nyong kuwi bahasane kayak piye? Nek ketrika teyeng ora bahasane nyong. Ora teyeng aku ora pesi. Aduh angel banget ngomong. Gitu loh, muk manuk. Pripun to, Pak? Teyeng iki maksudnya isa apa ora? Lha wis jenenge teyeng apa ora? Teyeng apa ora? Ora teyeng. Berarti sampean ora teyeng. Lumuten. Ya kudune kepriwe carane men teyeng. Tak muleh ra yo. Marah. Marah biasane mangani pari. Ya ora ning ngono lho ya. Siji desa mawa cara ya to. Ya siji basa. Bahasa Indonesia ini kan berbeda-beda tetapi tetap satu jua gue. Kayak antara Nerika kalau nyongkwe bahasanya tetap beda nih kan tetap kudu saling menghormati saling menghargai tadi sih jadi teka bareng ya belinya kok bareng kayak gue. Madang bareng ya nyong madang bareng kalau ini kan madang nyong madang kayak gue dengan nginum nyong nginum asyik aku tadi kesu orang kesu yang ngomong kemeriak loh. Dane kowe nyong semangat matine nek wis mung badur banget tekan kene mung ingak ini aku wis nyanyi ngono mbakirku wadah karo-karo aku ya aku ngene aku kesel ora adem kulek aku wis ora iki dadi yo kesel wis ora iki ya iki lungo banjine lungo banjine aku banjir piye wong wedok asli ya lha ki mau isane basane apa basane cendera iso muni kencetno kencet yo kowe kencet niku ki nesu. Lah goblok. Kencengki luwe. Ngomong ngono ta? Apa luwe ta? Luwe kalau lesu iki napa iki to, Kak? Lah tunggale sami mawon to. Apa padha atine? Kepretak-kepretak nang nyengger nyong kencet nang kene bahasane apa? Luwe. Luwe lesu. Kaliran ya kencotan yang bentar tapi nyong wis ora kencotan wis mak, kamu karo ayam bakar. Aku mau dicocot tak kok. Salah persepsi terus yang ngel banget ngomong ngaruh. Lah pusing aku ngomong ini kan. Aja kayak gue dewek aja nanti kalau ngaruh ibu-ibu sih ngelemprak nang isor. Kayak biye. Iya maksudnya dewek kan nang panggung semangatnya jangan dikala ngaruh ibu-ibu sih ngelemprak nang isor. Walaupun adem-adem tetap ngelemprak nang isor kurang masalah demi nonton manuk gara. Nanti ngelemprak ora? Nanti ngelemprak ora? Ngelemprak nih gue nama. Dobro. Oh, dobro. Tak kira ngelentrak niku turu. Wah, panuara kecerdasane kalah kali tiang mriki. Iya, iya. Lah kalane mau udut apa, Dra? Bongobong congor kayak kaya Pak Wo kan lagi bongobong congor. Pak Wo terus Pak Pur kan lagi bongobong congor. Pak, congore rasa digong lah. Lah. Nah, ngene nyong kaya kue bongobong congor. Lah nek wong ngairne iki apa? Ya doboli, tapi kan kok ora teng doboli. Ya, Mbok. Ora aja sampe aku dobol. Lho. Ben kowe wae ditobol. Ya ora papanya, tapi kan nyong kan dibocor dhisik nembe ndoboli, ngrekok kan rata yang ndoboli. Kak, aku rapet ta, Mas. Masa ora kepengin ndoboli? Kak, mentok kok ben ndoboli. Ya ora pokoke didongaken Mbak. Ya. Warga masyarakat. Aja demek-demek gak kak nek aku seneng ngarep. Ora ora nek meteng dolo teng ndoboli. Warga masyarakat ndi, Pak? Warga masyarakat Gunung Botak. Gunung Botak. Mudah-mudahan dadi desa sing gemari palo jinawe berdatun toyo
batun warabun gofur amin allahumma amin takwa ya ditunggakna muka-muka pipisnya sing selalu lancar amin allahumma cagi pipi tuh dan apa salahnya nanti lah pak kok botongan ini bisa lancar lo nek pak kok pipisnya cerat berarti tandanya orang lancar orang sehat siapa sih salah orang ini kenapa cerat-cerat lah maksudnya anggar cerat-cerat gue rekasa lo kok tuh yang suar sawer senggon-gon melalai cerat sawer ya iya sama kok pak kok gak nyawa ngilang-ngilang gak sama saya tamu nih oh iya iya ayo, no, diwertek nih, gunung bodaku ya. Gunung bodaku ku ku, bu guyuk atau rukun margane nah, dengan ison ngakon kulo ya, orang tak ngetes kerjasamu kok aku selalu naik goblok kok ngomongin nunggu ya warga sih? Nung nunggal tadi siji wargane gotong royong bangun gunung bodak supaya ini tambah maju nah, pintar lagi, ayo, terus, lanjut bu, bu bu apa bu? Bu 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 bodak bu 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 open BO ya kenali kaya kue iya lah nengkene tulisannya buta oh bu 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 budayane aja kelalen tetep diuri-uri kanggo generasi penerus gunung bodak siapa ngerti anak perendilan-perendilan sing nyesuk membawa nama harum Indonesia perendilan itu apa yang opo maksudnya ki bocil-bocil budayane mau contoh sore ki mau nangkene wis ana sing nyanyi lagu nemen ngeri apa ora bocah ciri-ciri kan sing main nemen ana sing jaranan ya ra Pak tandane kan warga Gunung Botak kuwi budayane diopeni budayane diopeni bocah ciri-ciri kok padha ngibing nangkene bareng joget padha nembang kae kuwe ayo Bu Pak tak tak lama lagi Gunung Botak akan memanggil dalang kangkung dan sinden manuhara ditinggal. Tahan untuk sinden manuhara. Ya kok gunung botak kini gitu loh, nek nanti tuh balik banci kita lancar. Nah kali gunung botak kita mau kok nyapu kok naga banci. Panen nanti pen melimpah. Nek nanti tuh jajal tahun kemarin pernah naga banci, akan tikus. Lah sebabnya apa naga banci kok tikus sih renek? Lah mergane gua sih tikus aku. Iya. Tahun kemarin nih, kenapa? Kenapa? Pokoknya saya nanggap banjir, tak jangan pangan tikus ini sebentar lagi ini jadi perkotaan loh mereka kok ini bandara oh bandara bandara dibangun, ini jadi larang apa lah, kamu sama rumah kita tak ijol nih mas jangan apa? Barang apa? Tak ijol itu siapa loh? Gua apa? Ini pada-pada terbagi ya oh. Ya penak, jadi gak saat di rumah di pesawat baik oh. Pengen budal rono karena budal dan bisa ada bandara iya yeah. Mau pengen ngerasa nih nguyuh neng Amerika karena budal omong mau pengen ngerasa nih ngising neng Australia karena budal karena ya penak tiba-tiba di rumah mending di pesawat mau mau di rumah nih di sekitar tak dol tak tolong pesawat oh cinta bisa gak dol ngan lemah mau kok di dol mawon mau kini enek tunas yang hebat loh nasi nyanyi isuk mau enek kurang kucah aja enak lah ini sore mau sore mau iya mau hampir suaranya nyanyi kayak kayak Farel saya bareng mano pak wobor sing nyanyi sore mau hampir loh ditampil kini enak mau kayak Farel mau sabun bobo kasih oh sabun bobo ya tapi dilakukan apa? Terserah kau nih, Mbak. Ada musiknya ya? Ada musiknya. Kita nyanyi dudat. Apa tuh? Dangdut. Eh, nak isanu eh? Duet. Kue, kue dok, dera, kaya lanang. Ayo, siapa takut? Maca lanang saya ini kue dah. Masa kalian dibuka ke mas, mas. Tapi api kok birunya jedet masalah. Jedet ya? Sidang-sidang kok udah kok katro kok aja. Timbangan kok katro gandul-gandul. Oh iya deh. Lagu ini sing duet apa? Oke tau no, Mr. Mentum mau orang dokum nih ngono lah. Hukum deh, kok beh. Oh no, yang penting siji dari lanang, siji dari besok. Tadi pertemuan aja. Oh pertemuan, oke. Okay. Ya. Ya campur sari nopo dangdut monggo. Campur sari. Dangdut. Iya, ayo. Ayo Mas Alanang anu, no. Oh, alah, Mas. Ya, Mas Alanang.
Makanya ya. Sinten kaya gali kubur. Eh, gimana? Kok gali kubur liane? Gali sumur. Iya. Gali sumur sumure dadi wis gali cemplunge. Aku wae iki cemplunge. Kerinduan ya. Monggo. Oke, yo coba kaya apa? Yo. Sama manto. Apa? Sama manto. Pertemuan kok kerinduan? Monggo terserah sak ngoglek. Oh pertemuan. Aku tak jauh muda sih aku. Hei, mau terkel di waktu mandi. Kamu lihat mungkin yang mana ya? Ya, pertemuan jor, maka ya. Mendung mandiung kayak payung kan? Ya.